Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahilladzi hadana li hada wa ma kunna linahtadiya laula an hadanallah. Asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarikalah wa asyhadu anna sayyidana Muhammadan abduhu wa rasuluh. Allahumma salli wa sallim ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa mawala. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wa hlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli. Amma ba'du. Ingkang kawula mulyakaken para alim, para sesepuh, bini sepuh, ingkang kawula mulyakaken takmir mushola Baitul Hikmah saha jamaahipun, ingkang kawula mulyakaken adik-adik kawula Gerakan Pemuda Ansor Ranting Gunungsari uga banseripun, ingkang kawula sayangi adik-adik saking jamaah penerbang Baitul Hikmah, Al Hikmah. Oke, ini penerbang ya. Mudah-mudahan dengan bersolawat terus bisa terbang sampai surganya Allah. Amin amin ya rabbal alamin. Hadirin Bapak-bapak dan sahabat-sahabat sekalian yang dimuliakan Allah, hari ini bertepatan dengan peringatan Hari Santri yang ke-7. Hari Santri ini diperingati kalau tidak salah mulai diresmikan 2015, padahal coro peran santri sebelum kemerdekaan dan sesudah kemerdekaan itu begitu banyak dan begitu besar di wilayah Indonesia, tapi baru 2015 lagi ditetapkan ada Hari Santri, yaitu tanggal 22 Oktober. Dan 22 Oktober mengapa dijadikan Hari Santri? Karena ini tidak terlepas dari tonggak mempertahankan kemerdekaan Indonesia yang digelurakan oleh Hadratus Syekh pendiri NU Hadratus Syekh Hasyim Asy'ari lewat resolusi jihad. Padahal pada tahun itu kemerdekaan itu sudah dibacakan Agustus, tapi Agustus, September, Oktober itu belum pulih. Kalau dilihat dari sejarah, coro sejarahnya mengapa sampai ada resolusi jihad, karena Indonesia belum diakui negara lain, durung diakoni nek negara Indonesia itu sudah merdeka. Tahun 45 itu juga Perang Dunia Kedua telah selesai dengan kekalahan Jepang. Maka sekutu itu ingin berkuasa kembali di Indonesia dengan dalih untuk melucuti tentara Jepang. Kira-kira yang didatangkan dari Nikah itu sekitar 2.800 tentara. Mereka membonceng tentara sekutu, yaitu tentara dari Belanda yang ingin menjajah kembali Indonesia itu. Kenapa Indonesia sampai tidak diakui oleh negara lain padahal sudah berdaulat, sudah merdeka?
karena provokasi dari negara Belanda yang sudah menjajah 350 tahun dijajah, ini ingin menguasai lagi. Dan pada waktu itu juga pemerintahan belum normal secara total. Makanya mereka dengan alasan membonceng tentara sekutu yang ingin melucuti tentara Jepang, tapi ternyata ingin menguasai kembali Indonesia. Dan tentara, kalau dalam sejarah, sedikit sejarah ini yang saya hafal, ini ingin mendarat di wilayah Jakarta, Semarang, dan Surabaya. Dan pemerintahan pada waktu itu juga bingung, iki piye carane. Makanya Presiden Soekarno mengutus seseorang untuk menemui Hadratus Syekh Hasyim Asy'ari, pripun niki Yai, kok kados ngeten niku pripun. Nek zaman riyin pemimpin-pemimpin dulu itu isih konsultasi, jaluk nasihat, jaluk fatwa kali para kiai. Embuh nek pemimpin saniki nek biyen duwe masalah niku ten kiai, mboten pemimpin tok. Cara biyen gampangane duwe bayi mawon. Yai niki asmane sinten? Tulung nyuwun tulung jenengan paringi asma. Saniki napa wonten? Saniki malah golek jeneng iki ndelok ning sinetron. Wah, jeneng ini sapa? Jenenge wah wis pokoke Albert apa-apa gampangane ngoten. Nek saniki nek biyen napa-napa isih kiai. Makanya resolusi jihad itu begitu mengena di hati masyarakat karena sing ngendika kiai, apalagi orang Jawa Timur. Wong Jawa Timur kuwi sebagian besar mungkin nek zaman dulu iku isih manut karo kiai. Setelah Kiai Hasyim itu mengumpulkan ulama-ulama di Jawa dan Madura, maka keluarlah resolusi jihad yang intinya yaitu untuk jihad bagi siapa saja orang Indonesia, terutama yang ada di radius 94 km dari penjajah, itu wajib ain, fardu ain untuk ikut jihad melawan musuh. Lho nek dinalar itu kok nggowo Masafatul Qasri. Masafatul Qasri niku kan tempat diperbolehkannya orang untuk mengqashar salat. Iku kan paling enggak 84 atau 94 km. Itu juga melalui fatwa atau perdebatan para ulama. Iki piye carane ben wong-wong kuwi melu berjuang untuk mempertahankan kemerdekaan. Lah orang yang di luar 84 atau 94 km hukumnya fardu kifayah. Ya oleh melu perang, ya oleh orang. Yang fardu itu fardu ain itu harus bertahan sekitar 90 km di wilayah pendaratan dari mendaratnya musuh di Surabaya. Itu wajib untuk berjihad. Lah kalau jihad jahada, kalau jihad nek sakniki kan hampir rata-rata nek awake dhewe krungu jihad berarti perang to. Jihad berarti perang. Nek cara bahasa jahada niku maknane mboten perang. Maknane niku artine bersungguh-sungguh. Jenengan sinau belajar bersungguh-sungguh itu bisa dinamakan jihad. Terus jenengan bekerja keras untuk menghidupi keluarga, mencukupi kebutuhan keluarga, itu juga bisa dinamakan jihad.
Bocah-bocah iki terbangane ben apik, ya kuwi termasuk jihad tenanan gitu, jenenge jihad. Lah saiki karena mengikuti dulu kadang-kadang jihad kuwi diarteni jihad itu kudu perang. Nggih mboten. Jihad kalau perang dengan orang non muslim bisa dikatakan jihad nek waktu perang. Nek zaman saiki bagaimana kita bersungguh-sungguh nek seumpama Ansor bagaimana bersungguh-sungguh mengikuti aturan Ansore piye. Zaman itu juga NU itu isi ana tulisane Ansoru Nahdlatul Ulama, penolong Nahdlatul Ulama, yang waktu itu raisnya yaitu rais besar Hadratul Syekh Hasyim Asy'ari dan tanfidiyahnya Kiai Wahab Hasbullah. Lah resolusi jihad inilah yang bisa memberikan semangat terutama kepada para santri dan juga masyarakat sekitar yang pada waktu itu di sekitar Surabaya. Nek dalam ceritanya yang disampaikan oleh Yai Agus Sunyoto, cara perang ning kono kuwi seakan-akan perang itu tidak ada komandonya. Pemimpinnya sapa ki ora ono. Mereka hanya tahu setelah ada resolusi jihad diumumkan di masjid, di musola, pokoke sangger wong sing krungu, apalagi itu yang memberikan fatwa adalah Syekh Hadratul Syekh Hasyim Asy'ari, semua berangkat dengan semangat, mbuh nek duwene apa kudu bedil tidak, wong duwe pisau ya nggawa pisau, nggawa bambu runcing ya bambu runcing, nggawa duwene arit ya nggawa arit. Mereka semuanya tergerak untuk mengusir kembali orang-orang Belanda yang ingin menguasai Indonesia. Karena resolusi jihad itulah tanggal 22 dijadikan hari santri, karena banyak sekali dari para santri di sekitar Surabaya itu yang gugur dalam pertempuran tersebut. Tapi sejarah ini dari dulu, kalau nek sakniki jenengan nek sekolah mbiyen napa sejarah PSPB, perjuangan sejarah perjuangan bangsa niku, santri iku ora pernah tau katut. Hampir rata-rata nek dulu niku Hari Pahlawan di tanggal 10 November dengan yang terkenal adalah Bung Tomo meneriakkan Allahu Akbar untuk berjihad, tapi nama santri tidak pernah disebut. Coro-coro meh menghapus, ada yang mengatakan meh menghilangkan nama santri di Indonesia. Padahal perjuangan santri sebelum kemerdekaan atau sesudah kemerdekaan untuk mempertahankan kemerdekaan itu tidak pernah surut. Sampai pada G30S pun santri juga ikut berjuang. Dalam sejarah lagi, waktu itu setelah tahun 45, setelah perebutan mempertahankan di Surabaya, itu dari kalang coro duwi pasukan Indonesia itu setelah kemerdekaan belum punya pasukan, durung duwi tentara, jenenge TKRI, Tentara Keamanan Rakyat. Cara kuwi sing dadi sapa sing gelem, soale ora ana bayarane. Dari tahun 45 sampai tahun 50, tentara yang cara dene mengkondisikan atau menstabilkan keamanan di wilayah Indonesia niku dereng wonten bayarane, ora dibayar, sukarela. Kira-kira baru tahun 1950 iku ana kesepakatan dari negara untuk membayar tentara Indonesia. Nah, tapi saat ini ngantos saat ini saya tentara sing tidak dibayar nggih menika Banser.
Bayare karo umbi, karo snack tok. Wis muga-muga bayarane sok ben banter, tetep istiqomah, tetep apa itu ikhlas, bayarane dijiko sok ben ning swarga. Lah nek cara sakniki bayarane tentara kan nggih lumayan nggih. TNI apa meneh wis duwe pangkat. Oleh karena itu tanggal 22 itu ditetapkan hari santri karena banyak santri yang ikut berjuang pada waktu mempertahankan kemerdekaan Indonesia. Gere awake dhewe saiki mengisine piye? Santri kuwi apa to? Kita merasa santri nek cara bahasa iki nek arti santri nggih menika orang yang belajar ilmu agama di suatu tempat. Berarti jenengan nek santri, berarti nek sinau niki ya iso dinamakan santri. Apalagi kita santri-santrinya Yai Hasyim yang gelem sebagaimana yang dikatakan oleh ketua Ansor, sapa wonge gelem nguri-nguri, gelem khidmah ana ing Nahdlatul Ulama, tak akoni dadi santriku, tak dongake husnul khotimah. Berarti awake dhewe nak gelem nguri-nguri agamanipun Gusti Allah, insyaallah kita termasuk orang menjadi santri dari Hadratus Syekh Hasyim Asy'ari. Dan menjadi santri ya kudu gelem sinau. Thalabul ilmi niku kan wajib. Lah niki sekedhik kawula aturaken niki kula mbeto kitab Komen Utuhiyan termasuk karanganipun Syekh Nawawi Syekh Muhammad Nawawi bin Umar nggih menika aslinipun Banten tapi sedone ten Mekah. Niku termasuk jasate Syekh Nawawi ini yang tidak bisa dimakan oleh apa set atau apa istilahnya, jasadnya utuh, yaitu termasuk Syekh Nawawi Al-Bantani ini. Dalam kitab beliau ben awake dhewe iku iso duwe ilmu, antahsila al-ilma an-nawani. Awake dhewe mencari ilmu iku iso werna loro, kasbi wasimai. Kasbi niku napa? Kasbi niku awake dhewe golek ilmu dengan cara bimudawamati darsi wal qiraati alal ustad. Nggih menika mau belajar dan meminta petunjuk dari guru. Iku sing kasbi. Cara dene awake dhewe bersungguh-sungguh nek cara pesantren niku, nek cara santri ingkang ten pesantren niku nggih lewat ngadepi guru istilahnya sorogan. Langsung ngadepi guru, gurune ten ngajeng niki diwaos. Sing salah ndi, sing bener ndi. Niku metode pesantren. Lah nek jenengan poe mudawamati darsi gelem selalu belajar dan ada petunjuk gurunya, kuwi dinamakan kasbi. Lah sing simai, ingkang simai wa ta'allamu minal ulama bisimai fi umuriddin wa dunya wa hadza la yahsilu illa bimahabbatil ulama. Sedangkan secara cuma mendengar nggih menika mendengarkan fatwa atau petuah dari ulama di dalam perurusan dunia juga apalagi urusan akhirat. Ini yang simai awake dhewe mungkin dari jamaah ada
yang derek ngaji di Kiai Haris akad pagi itu bisimai dengan mendengarkan, jenengan boten maca boten ten ngajeni guru. Mulane Syekh Nawawi ini bagi dengan dua itu bisa hasil ilmu dengan apa itu kasbi dan simai, dan semuanya bisa didapat, bisa mendapatkan ilmu itu harus dengan layak silu illa bimahabbatil ulama, dan tidak bisa ora bakal oleh ilmu kecuali seneng karo para ulama, seneng karo wong alim. Nek jenengan boten seneng, jelas wis wegah wong ngrungokke wae, wegah soale ora seneng karo wong alim. Lah sakniki kan biasanya dibagi-bagi. Wah, kiai iki ra enak ora sido ora usah. Kiai iki ra enak ora sido. Kiai kok dirasani enak karo ora enak. Nek enak yo tambahi mutu karo ya sithik dadi enak. Sing penting awake dhewe niki golek guru sing jelas. Guru sakniki kadang-kadang ora patek jelas. Sing jelas pun sering kita dengar sing jelas nggih menika wong sing sanate bener. Sanad niku kiai sing duwe gurune ngasih Rasulullah, ora sanate sanad YouTube. Nek sanate YouTube mandeke ning Mbah Google wis bar. Tapi nek sanad kiai niku terus dari gurunya sampai tabiin para sahabat sampai Rasulullah. Niku kedah hati-hati golek guru. Apa meneh model guru sakniki sing gampang menghakimi orang lain. Iki bid'ah, iki kafir. Guru kok kaya ngono. Lah wong sing ora Islam wae nek ten cerita tafsir Yasin. Cerita wonten tafsir Yasin niku kan Gusti Allah wadrib lahum matal wadrib lahum apa kayak ya itu kan dicontohkan oleh Gusti Allah pada Nabi Muhammad. Kuwi deloken wong karo wong musyrik Mekah niku, deloken wong Antakiyah pada waktu itu zamannya Nabi Isa. Itu Nabi Isa kan mengutus 3 utusan. Yang pertama 2 utusan itu untuk mengajak orang-orang negara Antakya itu untuk beribadah kepada Allah dan mengakui bahwa Isa itu utusan Allah. Tapi yang pertama ini cara dini saya gampangan itu santri anyaran, durung ngerti tenanan. Bar ning ngono langsung, wahai raja, menyembahlah kamu kepada Allah. Kalau kamu tidak menyembah maka kamu akan disiksa oleh Allah. Tetap rajane muntap. Makanya sing wong loro langsung kurang ajar kowe ya. Saya saiki cekel iki penjara. Maka datanglah utusan yang ketiga ini. Dan utusan yang ketiga ini karena sing jenenge Sam'un, nek mungkin saiki cara zaman tadi napa Samson. Soalnya wongnya kuat. Dan utusan-utusan Nabi Isa ini orang sembarangan. Wong loro kuwi iso nguripi wong mati, iso nambani segala penyakit. Kuwi kan wis jibat. Segitupun Antakiyah dan rajanya itu sedikit yang ikut kepada utusan-utusan tersebut. Lah utusan yang ketiga ini mengatakan iki dislondoi rajane, dislondoi wis diapii dhisik, terus akhirnya ketemu karo 2 utusan ini mengatakan, "Nangopo kamu memberitahu seseorang dengan cara seperti itu? Model kuwi apa iso? Saiki bayi entes lahir tok kei roti, sego goreng, ayam bakar, steak
jojol kene bayi, apa iso langsung gede? Kan yo ora iso to. Bayi kuwi pertama kudu susu, bar ngono bubur sing alus-alus. Sawise kuwi lagi diwehi sing lumayan atau sithik sego. Kan yo ngono. Lah saiki awakmu mendakwahkan kepada seorang yang belum tahu sama sekali. Kok model kaya ngono iki sing nampa sapa? Itu sebagaimana cerita dalam apa itu tafsir Yasin. Seperti itu. Oleh karena itu bisa kita ambil pelajaran bahwa dalam berdakwah kita ojo kasar-kasar, alon-alon dhisik, layyinal qalbi. Awake dhewe nak ngerti ceramahe sapa Gus Bahar niku kan sering menerangkan. Wong Nabi Musa ning Firaun wae kon karo alus. Apa ameneh saiki awake dhewe dakwah karo sing padha Islame walaupun secara dene niku Islam KTP belum menjalankan syariat-syariat bener, tapi bimbinglah dengan pelan-pelan, alon-alon, ojo disalah-salahke. Saumpama dene gelem ning musala wudune isih ngono kuwi, ya alon-alon nek ngerti dikandani. Salate isih sakarepe dhewe isih mega-mega, ya alon-alon dikandani, ojo langsung dibentak. Nah wis saiki apa mulai zaman saiki digetak sithik wis bubar ora gelem ning musala meneh. Nggih, kuwi kaya cah ngaji sakniki lho. Sakmene iki saya dol ngaji Quran. Bar magrib saya ngaji. Alhamdulillah. Nek ngene kula bener ngono. Padahal kene kuno. Saiki nek wis muni kelas 5, kelas 6 iki wis bar magrib ngaji terus uga. Padahal zamannya awake dhewe nika tahun 80, tahun 85 dipecut, dijewer karo gurune tetep mangkat. Nak saiki ngasih ngono kasus tenan sampean. Wani jewer, wani ngono lapoke. Mulane saiki wong saiki mentale rada apa? Mental tahu-tahu ya gara-gara ngono kuwi. Nek biyen cara guru biyen kan kae ngajar orang iso nek mboten diplirit ngiten juwewer utawa tangane dipentung. Tapi itu mempercepat nek saiki dadi kasus. Lah itulah perubahan zaman. Nek cara kula sing dadi tiyang sepasan iki aja ngandalke anake dipleter tok. Tapi dungane awake dhewe kurang. Rata-rata awake dhewe niku ndonga karo anak iku rada kurang. Cara jenengan ndongake anak iki ping pinten sedina? Ping 17 tidak secara khusus. Wis saniki nek cara kula biyen anak kula SD sing rada beli ya Allah Gusti ngono kuwi ya wis tak pasrahke pangeran iso ku ndonga. Cara aku kon ngopeni kon nyekeli anak ngene iki sedina sewengi ora mampu. Saiki wis tak pasrahke sekolahan, sekolah piye itu gurunya. Tergantung awis ning omah tanggung jawab saya. Lah sementara ning omahku kerja. Terus akhire wis ya Allah Gusti kula ndonga mawon. Minimal awake dhewe kirimi Fatihah, anake dhewe kuwi ra ketango sedina pisan apa mleh ba'da sholatul fardu jenengan kirimi sholawat. Apa iki? Napa bacaan Al-Fatihah 1 kali. Niku sing kula gemi saking nasihat-nasihat para masyayikh. Ben orang walaupun dia tidak di pesantren tapi karena tersentuh dengan ihdinas siratal mustaqim siratal ladzina an'amta alaihim, muga-muga Gusti dadosaken jenengan dadosaken kula sedaya siratal ladzina tiang-tiang ingkang jenengan paringi nikmat, orang-orang dulu yang telah engkau berikan nikmat, yaitu para syuhada, para alim. Niku nek mengkat kula meten bimahabbatil ulama, kula terusaken seneng karo ulama wa
wal ikhtilatu ma'ahum wal mujalasatu lahum. Nggih menika gelem kumpul karo wong alim. Awake dhewe weruh wajahe wong alim niku tok niku pun ganjaran. Apa meneh ngasih ngaji gelem kumpul dumateng para alim. Niku tambah ganjarane tambah kathah, nggih tambah ilmu. Jam pinten? Cekap semanten ingkang saged kawula aturaken mugi-mugi manfaat dumateng kula pribadi, mugi panjenengan sedaya kanthi hari santri menika kita bertekad untuk selalu mempertahankan NKRI dengan semangat belajar baik urusan dunia apalagi urusan akhirat. Mugi-mugi Gusti Allah tansah maringi dumateng kula panjenengan sedaya tetep iman, tetep Islam lan dadosaken putra-putri kula panjenengan sedaya putra-putri ingkang sholih lan sholihah. Amin amin ya rabbal alamin. Mekaten ingkang saged kawula aturaken kirang langkung nyuwun pangapunten.